tambah ngamuk. Aduh, wonge anu, sumur, susi beras. Ah, sempatan, sempatan. Arep masak sego, anu segone yo nanggung. Gelek sore gone nanggung iki tak Jani ae. gelek sore gone nanggung iki tak masak, ora masak yo kurang lho. Enggak masak sedane. Wonge Sayure yo kok nek rambutan. Ora nek bajing, jane petku bajing yo. Lho, kok aneh men to. Mosok nek rambutan mencolot ning kene. Jane ora nek apa-apa. Iki reget lho segone iki engko keceblokan anu rambutan iki. apa nih? Kape? Jan masak Allah. Iki wong apa-apa to jane iki. Kok ceblak-ceblok iki kaya ngene iki. Alah, lah iki sapa to? Jane ki ora nek wong ketoke. Oh, alah kae biang keroke. Ten ono. Wong jan anyel. Ten ono antem wong. Kok jan ngumun aku. Antem. Loh, ke wong ning kono antem lira. Motor ki nyapo iki? Nyate RT mesti tambah ngamuk. Aduh. Aduh. Opo iki mana indasku? Pas kuping nih. Mana lagi rambutan. Duh. Mosok aku ngerjain wong kae mau terus aku kupingku kena rambutan. Terus tenan wong kae mau. Tapi mosok nang wong kae mau renek wong. Oh, terus somapeng kuping. Terus tenan iso rambutan ki rambutan opo iki? Oh, gue kayak mau semontor kok nih. Aduh, ada. Aduh, terus tenan iki opo jane kok rambutan nih. Aduh. Waduh, oh sudah. Aduh. Lah kok iso rambutan nih. Kurang ajar tenan. Jane iki nungso apa kewan lho. Sing mangan iki. Sing ngantem rambutan iki. Bangsat tenan. Terus montor rakrek malah bialang rambutan kuping karo geger. Terus